mangan bolo. Wedhuse mangan bolo. Jatahe mangan bolo, wedhuse bolo. Mangan bolo. Cempene bolo. Babone iki anake. Iki babone ya bolo. Babone meteng bolo. Iki posisi ya bunting bolo. Iki cempene bolo. Bunting meneh ya bolo. Babone ngene anake semene meteng meneh ya bolo. Iki padha ae bolo. Iki doro meteng bolo. Iki babon bolo sing iki. Iki babon tuwa siap sortiran bolo, siap jual majeran. Iki cempene. Cempe sing mburi kae iso ana nek iso ana 5 bolo mburi kae padha jerum bolo. Cempene ana 5 bolo. Kandang sing kulon barang iki iso ana 6 bolo ning jero. Usek-usekan iki bolo. Kandang sing kono ana 8 ekor bolo. 8 ekor cilik-cilik cempe. Ya doro-doro bolo. Doro 8 ekor doro. Bang pakan ready. Wes melimpah bolo. Siap nampung. Nek ana sing takon harga kambing piro? Harga kambing tidak baik-baik saja. Wes sing duwe kambing akeh aja didol. Harga kambing tidak baik-baik saja. Harga kambing tidak baik-baik saja. Aja gatekno cocote tangga bolo. Harga kambing tidak baik-baik saja. Wes ora usah digatekno bolo. Ora usah digatekno. Harga kambing tidak baik-baik saja. Aja gatekno bolo.